Sing bingung kanca-kanca. Ana aku seneng gawe bingung kanca-kanca iki. Ndak ora ndek gawean. Ha iya. Melayu nek ana mlayu rene aku sesingidan. Caitan ora. Oh, monggo kaya ngono dina. Yo. Ana sing maune ming jajar nang ngebis. Ha ta? Terus turu. Kabeh keturon. Terus nek wong turu nang ngebis ngene iki mesti cekluk. Cekluk. Terus bathuke gathuk duk ngono. Terus nyen ngapunten ora apa-apa ora masalah. Plora. Ya. Yen brombong katon mencor. Jong apa e? Tolong digajulke ke Solikin niku. Solikin salah apa kok digajul ora? Apa pura lagi bawa gampange disenggol krompiang. Iya, wah. Aku seneng nek ana sing ngene iki lho, tegese kene iki ora mung mengapresiasi nanging uga nyemplung ning nggon budaya lan seni. Lah, kene iki pengrajin wayang kok terus dadi piyaine ya budaya kabeh, piyaine ya nyeni kabeh. Ha iya, ora mung kususe wayang, ketoprak kene iki ya gelem, lodruk kene iki ya arep. Iya. Mula ora aneh nek panjenengane Bapak Jumadi nimbali karo pergelaran wayang kulit. Ha iya. Ora awake dhewe mesti penonton bludak ora karo-karuan. Mergo do tresna karo budaya lan seni. Pancen bener. Lha nuwun. Waduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, Bagong saiki jan. Tata kramane ganep. Wis sadar aku, Tru. Oh ya syukur. Aku wis ora arep gleleng kaya biasane. Mangko ditakokke lho, Le. Kowe iki nek ora gleleng ora wangun. Iki apa iki Pak Jumadi iki? Mantu. Putrane kakung dhaup karo sapa aku ora diparingi pirsa asmane mbake. Wis pokoke Pak Jumadi mantu ngono wae ya, Tru. Perkara mantene sapa wis sing penting sakinah mawaddah warahmah. Iya. Mergo awak dhewe kewajiban meneh ora mung seneng-seneng ya ndongake karo pinanganten sakarone karo Pak Jumadi. Pancen bener. Nek ngundang setahun sadurunge. Nganti melali aku. Ah ya ora apa-apa. Ning nek di ana wong ngundangke dicatet kok. Ora sembrono kowe iki sok-sok ora tok catet dadine sok grubyogan. Sing bingung kanca-kanca. Ana aku seneng gawe bingung kanca-kanca iki. Ndak ora ndek gawean. Ha iya. Melayu nek ana mlayu rene aku sesingidan. Caitan ora. Dina. Yo, tetembangan diteruske ya rek. Ayo. Iki panundulan pirang-pirang urung ana sing diaturake. Ya. Mau ana sing ngaturake 3. Tali janjine podang binorean, podang kuning karo gubuk asmara. Wah, nek gubuk asmara kayane kok ora pas dienggo pinanganten. Cakepane sing ora apik ya, Tru. Gubuk asmara kok. Ning ya kadang kala wong jodoh ki ya ketemune sak nggon-nggon lho, Tru. Kadang kala lagi sekolah bareng ketemu dadi jodhone maune sengit-sengitan aku wegane karo kae dipacok-pacokke karo kancane cukuling rasa tresna ning kono kuwi. Ana sing ketemu ning warung ya jajan bareng pandeng-pandengan terus ngerti-ngerti kok metu saka warung idol-idolan nomor HP ya terus dadi jalanan jodhone kuwi ya pernah-pernah. Beda aku nyeleneh dhewe. Nyeleneh dhewe sik. Aku sing nemokke polisi kok. Lho. Hah? Sing nemokke aku polisi. Amargane ngopo? Oh, kecekele. Wah, kuwi sing marahi edan ning kono kuwi ora. Ngendi? Nang kebon. Wah. Kaya ora ana nggon ana gubuk cilik mulai kowe Petruk omong nek gubuk ki ya iso nemokke wong jejodohan ki ya bener. Weh. Aku nang gubuk tengah sawah kae. Kok tutupi sarung. Sentri mah tak getake. Sing nyanteri keamanan. Weh, ngopo kowe senter dipateni aku. Bareng anu dikrekep wis kecekel aku. Weh. Ning yo ngene ya, Tru.
arepa berasal saka tumindak sing ora apik ning nyatane keluargaku sakinah mawaddah warahmah. Amin. Aku karo bojoku ya rukun-rukun wae. Ya ngono kuwi jenenge jodhone sing kuwasa. Arep metu dalan apa wae iso kelakon. Metu dalan ndelok wayang ngene iki ya iso. Apa iso? Iso, maneh penonton sing ayu. Terus ana penabuh sing lirak-lirik. Engko terus engko penontone kuwi ngekeki nomor HP, penabuh ijol HP terus dadi jodhone kuwi ya pirang-pirang. Ngono kuwi ya kelakon ya ana. Ana sing ngematke sinden, sindene sik jomblo. Terus sindene ngenehi nomor HP, terus dadi jodhone. Ha iya. Widoro Prastiwi. Kaya entuke jodho ya ning panggung. Oh. Ijol-ijolan nomor HP. Sing lanang ndelok mepet Prastiwi cengkiwing rai. Kowe gelem ngepek aku ora? Wah, kok ngepek kok dipeksa ki piye? Ha wedi karo nggawa gladi pramuka ya. Sing lanang terus ngrabeni. Dewe-dewe ya gong dewe-dewe. Ana sing ketemu nang ngebis ku ya ana. Kuwi dadi jodhone dewe-dewe ya. Kok mesti tekan kono lho. Ayo iki mung dienggo contoh. Mung dienggo apa jenenge iki contoh wong jodho ki ora. Mula ana tetembungan yen gampang luwih gampang yen angel kelakone angel. Arepa dipalangi gunung, dipalangi segara, nek wis jodhone iki mesti bakal ketemu. Iya, ngono ya. Tenan kok. Ha ngene iki ana contone pirang-pirang kene iki. Oh, tenan asli. Kene iki eneng sing nglakoni rekoso 20 sasi ya ana. Nyatane saiki sakinah mawaddah warahmah. Kuwi dadi conto nek pancen kuwi jodhone. Lah iya. Oh. Ana sing maune mung jajar nang ngebis. Ha ta? Terus turu. Kabeh keturun. Terus nek wong turu nang ngebis ngene iki mesti cekluk. Cekluk ngono. Terus bathuke gathuk duk ngono. Terus nyen ngapunten ora apa-apa ora masalah. Tendang cangkemmu kon nendang apa piye? Kon minati apa piye? Ora ngono kuwi nang aku mung nyontokke jejodhoan kuwi manut karo kersane sing gawe urip. Ya. Tur ngene ya, Tru. Piye? Tresna ki ora nyawang umur. Oh iya. Kadang kala ana Gusti ngeparengake wong tuwa umur 50 entuk bocah umur 18 taun. Kuwi mergo Gusti marengake kuwi padha jodhone. Weh. Ana sing wedok umur 70. Sing lanang umur 20 tahun kuwi ya pirang-pirang. Dadi nek srimbit jagong manten sing wedok dituntun sing lanang. Kuwi ya pirang-pirang. Ning Gusti ngeparengake kuwi jodhone, ora iso diselaki. Pancen bener, pancen bener. Pancen ya ngono ya. Ha iya. Ning nek arep wae Gusti urung ngeparengake, ambok ya dikarang-karang kaya ngapa. Aku nek karo kajan. Tetep ora iso ketemu wong urung jodhone. Iya ya. Iya. Ora iso diangkah kaya ngono ki. Tresna ki mula dijenengi uruping jiwa ingkang suci dalam debu. Ah iya. Uruping jiwa sing suci mrentul saka anu apa jenenge iki? Sanubari. Iya, saka ati. Heeh. Ya, tetembangan khusus kanggo pinanganten. Ya. Genti ngaturke sapa? Ayo. Ayo Tiwi anune apa jenenge? Stagene wis kendhu urung? Oh ya wis. Nek wis nyuwara wis gelem engko ndak. Engko nek dedel jahitane. Soale sesar e. Sesar ki saiki mung dilem. Oh iya. Disuwek wetenge mung dilem ora dijahit dadi saiki dokter ki jangan ngeden-ngeden sik nggih, Mbak. Iya. Aku weruh dhewe soale bojoku disesarke. Waduh, kowe nunggoni apa? Aku turu. Aku weruh dhewe ora diceritani. Diceritani ki tegese ora weruh dhewe ora. Dibelek. Saiki karang lairke ki werna-werna ya, Tru. Saiki eneng sing lairke ki metu kolam ya ana. Ana apa? Ana. Sing ibune kok nyemplung blumbang. Kuwi luweh jarene luweh ora pati lara. Weh. Oh to. Sesuk iki ana meneh taun 2020 iki. Lairke dijajari mercon sak ember kae. Duwer. Waduh, procon.
Oh, dengkulmu melocot kuwi ora. Arang-arang karang-karangane kok werna-werna. Ayo Wi, nembang apa? Tinggi pinanganten, Pak. Heeh. Apa dinggo Pak Purwa? Ayo aneh. Apa ngewu-ewu wong mantu kok. Jenang gula nggih. Iya, Jenang gula. jenang gula, jenang gula. Jenang kula kowe aja lali marang aku iki ya Kang Mas. Penak lho iki Andro. Iya. Mung jenang gula kok penak. Antene ora ana wong madang. Ha iya. Bendina mung jenang gula. Iki tak omongi lho, jebulno Tatin le galak ki malam ini ulang tahun terus. Weh, Tatin ulang tahun. Ya udah digebuki ya. Lho. Kok digebuki ora? Kuat kae digebuki. Kandel kok kulite. Ya ora apa-apa ya. Ya wis pokoke sapa wae diselamati. Kowe ya nalika semono ya bar ulang tahun ya diselamati Tating ya diselamati. Gawake tumpeng ngono. Nganggo beras lemah wae. Tumpeng kok saka lemah. Lemah terus didekok nggo dengkul. Didekok nggo sikut kok dengkul. Ngono. Yo. Lajengan. Anu dibawani kok lajengan. Sing lajengan sapa wis tuwa kok lajengan. Go tak templing gasmu lho, Gong. Maksude piyai sepuh-sepuh ki kepengin nganggo bawa. Ngono lho maksude. Oh, aku pikirane do elek kok. Napa to Pak kok gumun? Ora sasa ngerti kowe ora perlu ngerti. Arep kowe wis duwe anak siji ning kowe ora patek paham hal kaya ngono. Gegarane kuwi aja anu dandak kula banjet. Ya. Yogianira. Ayo suwe pirang sasi ora nyinden. Do lali kabeh. Memorine rusak. Ayo biasane ibu-ibu ki nek duwe kepinteran apa-apa nek bareng lairke iki terus rada lalen. Wah, kowe meso bojoku kuwi rada petruk. Oh. Ya. Yung wae kok wuyung. Ngawur terus kowe ora. Jenang gula. Jenang gula. Kowe aja lali marang aku iki ya Kang Mas. Penak tenan ya. Iki eneng SMS sing tak tampa terus. Oh iya. Tak wacane ya. Wacanen. Selamat ulang tahun Pak. Tulung diaturke Mbak Tatin nggih Pak Dalang. Nggih. Saking kula Asmara. Nggih. Mugi-mugi panjang umur, mau sukses selalu. Lan kula tasih tetep panjang. Ayo sakarepmu arep dawa apa cendak sakarepmu. Kalian nyuwun supados kula nyuwun sekar ingkang nyekar Mbak Tatin. Oh iya. Ingkang bernapaskan cinta kasih. Oh iya. Ayo Tin. Ayo piye saking senenge saking idolane. Ayo ya dituruti wong kowe ya. Weh. Niku SMS-e tenanan apa? Tenan, ambek totokan lho iki. Oh. Kowe iki darane aku ki sok gawe-gawe sengit ya aku. Tak anu piye? Tak apa jenenge iki? Salin tak kirimke kowe apa piye? Kowe ya pengen maca dhewe apa piye? Ora jenenge kan senengane sok gawe-gawe. Ora iki serius. Tak kirimke aku mah kirim liyane. Ora tenan. Oh, tak kirimke piye? Waduh, nggih. Wah, ana gambare nganu ngene-ngene iki lho, Pak. Godhong waru. Edan tenan. Ayo
Oh, adang kala ki nek wong sing saking senenge, saking ngefani ngono kuwi lho. Rek. Wah iya ya, piye to? Ngarep lawange ditulisi TT. Ayo nek takoni bojone, TT ki apa, Pak? Tukar tambah. Ayo. Diaturke Tin, ayo. Kae bedes turu kae. Napa niki? Terserah kok wong aku menglantarke kok yang bernapaskan kasih sayang ya apa. Uyung ki mau bernapaskan kasih sayang. Terus jenang gula ki akeh banget nek bernapaskan kasih sayang ki. Oh. Apa? Kadung tresno? Ya kadung tresno ya ora apa-apa, kebacut tresno tenan kok. Mbok kon nembang. Aja celate kuwi. Ayo nek kon nembang aja. Lino werni tetiadi. Ora ri ning li. Ayo. Yo. Rina wengi. Lho ki SMS meneh ces ati kula. Ngapusi. Tenan mah piye, Mas? Ayo. Alah, isen. Kayak ambegane wis meng dijak omonge wis. Wis. Contoh kayak abon. Tanpa yang guyu lho wonge. Sesuk saking senenge trothokane dibanting. Esuk bengi iso nusul kok kuwi. Heeh. Nusul pundi? Ning Tanjung Sari. Ngepit. Ayo. Nek mumpluk, Pak. Nek mumpluk. Ora mung mumpluk. Lah napa? Ayo munggah pathok langsung semaput. Kayung yun marang slirane tanggal pira ta lairmu? 17 Pak? 26. Dua lho berarti 26 iki berarti saiki iki. Heeh. Dadi wetone apa kowe? Mah karo didukunke engko. Kan dukunke kowe nggo abrak apa? Nyepet. Ya nek dede sampean nek sing do krungu-krungu tanggal 26 tambah 2 8 suku watu gajah buta suku watu gajah buta. Oh tiba buta kok kowe lali. Buta ngletak apa iki? Buta tiba buta ki wateke bayi tiba buta ki kokean pangan ning ora gelem nyambut gawe. Ya. Tansah kumawanging netra jero ati kadung. Oh, jero ati wis kadung tresno tenan iku. Sapa to? Ayo kuwi cakepane kok. Tresno waduh langsung iki kok nek nyemelangi nek bocahe mulai tekan malah Bu minggat ngono aja dikira kadung tresno tenan ayo wis cilaka ya canekat anak ibu boyong ki nekat kabeh ana adine lho Pak. Sapa? Mbak Wahyu. Ya ora apa-apa kok ya. Mbak Yu IP.
Tan liya hamun sliramu satemah lara ayo jenenge terus jenenge wae Mas Asmara. Satemah loro asmara. Langsung ngene iki lho wonge. Flora. Yo. Lamat wis katon tejane yen mbok berangkat jarang ngadut wirang sinawatan Nadyan kebasane kalingan Wah, sing kok rebapi. Pacaane, ya. Pacaan. Wah, gampang. Wah, pabuane ora kalah karo solite.
pisungsungane Mbak Tatin ya sing bengi iki melakukan kontroversi. Maksudnya piye? Oh lho, anu ulang tahun kuwi happy birthday kok kontroversi. Ku salah kok kadoan to Reng. Ayo kan ora dong basa Inggris kaya ya dimaklumi ya terus. Iya. Mbah apik ki mau. Pancen yo sengaja nek pancen sing ewuh mantu ki ya lagune lagu kaya ngene iki nggo pitutur. Lah ketang pinanganten sak karone iki wis do ngantuk. Ning nang kamar ki do ketap-ketip karo do ngrungokke lagune. Lamat wis katon tejane yen brombong katon mencor. Dong apa e? Apa? Brombong apa bombrong? Apa babrak? Neno aduh neno hamba seni ya terus aku ramba seni ya Mas ora nah doneng ngerti kok aku posisine penanten ngerti aku doneng jero wo arep nundung bojone kaya Duh senengane ora kaya entuk harapan Jenang kula kowe aja lali marang aku iki ya Kang Mas. Terus mantene wedok miring ngadep bojone. Mas aku aja lali ya Mas ya. Ora. Nalikane nandang susah sapa sing ngancani? Biyen dek susah sing ngancani aku to Mas dudu. Wah. Langsung padu. Melites botol nek ra gelas. Mencelat iya muga-muga ora ana apa-apa ya Reng ya saiki diaturke sing ndangdutan ning iring isine tentang percintaan wah ya ana oke aja kuwatir birunya cinta mbok birunya raimu wae apa piye kon gawe biru apa piye keplaki ora biru kabeh lha piye ayo sing Jawa kok birunya cinta. Surup surya wengine wis teka mripatku meremelek tansah lirik rasaku tansah tumlawung kaya wong bingung. Aku ora ngira telenging wana kepethuk mutiara rasaku nelongsoni Mas pranyata tansah ngleledane wah apik banget terus ming kanca-kanca iso ora ya Rek ora ngece kowe iki yo pentuk kowe kok kanca-kanca jaluki lagu apa-apa mesti tanggam sasmita monggo dibukani saka Bonang. Bukane saka Bonang. Ya, monggo dados sindene kur. Monggo. Nene tantil lho Reng.
dua kakung tok. Ayo mikir dicedhake. Ayo. Yeah. Apa kok enggak tadi? Waduh. Kowe iki nek Gojek mbok mulat swasana. Ndara Janaka wis lenggah-git mau ngenteni lemu tetembangan kok malah kaya sing ditanggapke. Ngelanggam. Iki ngerti aturan ora? Nggih, Pak. Nggih, Pak. Wis sing mburi matane mendolo ngarepani kowe. Jan matane gedhe, Mir. Ora iso kedep. Oh. Mak tutrak ngono ya. Kandan-kandanane ngeyel. Kakang Semar. Kula. Mrene yo Kakang. Ojo ketunggul nggone gegojekan. Krungu ora galo ditimbali ndaramu. Nolo Gareng. Non. Mrene yo aja ketunggul gegojekan. Krungu ora timbali ndara Janaka aja gojek wae. Petro, Nun. Mrene yo aja ketunggul gojek. Krungu ora Gong timbali ndara Janaka. Kowe omong wae, tetembangan wae. Semar. Nun. Mrene ya Semar. Nggih, sendika. Pancen bocah-bocahane kandhane-kandhanane ngeyel. Nolo Gareng. Non. Mrene ya krungu ora kowe doan kandhane ngeyel Petro. Nun. Rene ya lho, kowe iki ngeyel kok gong kandhan-kandhanane ora. Ki aku nek ora nang ngarep ra ketok iki ketoke. Semar, Nun. Mrene ya Semar. Wah, pancen kandhan-kandhan. Nolo Gareng. Non. Rene ya. Weh, aku bareng tenan. Ah sorry karang ngene ya, saking mempenge kok ya. Petro, Nun. Rene yo nggih, Gong krungu ora kowe. Ayo. Kandhan-kandhanane ngeyel. Ngopo kok mencolot-mencolot? Aku kok kaya wong ra ketok ya. Kok anggere aku ki Bagong. Nun. Mrene yo. Rasain kok. Plus. Semar, Nun. Kowe lah. Ki nek ora nutupi Semar ora iso entuk nggon. Sendika. Ketoke kono mau lirih ya, Mir. Bagong, aku anggere engko aku ditimbali. Wes. Nolo Gareng. Non. Rene yo. Nggih, sendika ngestakaken dawuh ora. Ya aku mung kari ngenteni titi mangsane kok. Bagong, ku anggere titi mangsane. Bris ngono aku wis ora peduli aku pokoke mbok bapak, mbok kakang, mbok sapa-sapa nek nganti ki aku ditimbali ndara. Bagong, aku mesti ngamuk. Balas kabeh.
Ora krungu. Ben nek wis dikandani wae. Ben remuk ndase. Semar. Nun. Weh lah. Saiki mung aku tok saiki. Iya. Titenono. Nolo Gareng sendika Ndara. Petro sendika Ndara. Nyedakne. Oh kae. Lho, ning ngarepe Ndara kae lho. Milang-miling. Men diundang Ndara kok ning ngarepe Ndara. Bagong. Non! Mrene aja goceng. Mati dening aku kowe. Ngguguk karepe cek. Wedhus. Arep dibales minggat. Meneng wae truk. Rasa omong. Ora ono ya. Dene ndi ya? Andake Ndara. Gus, sami ndelik, Gus. Mboten purun nderekke sampean. Lemuni ora sudi nderekke Ndara Janaka. Ora ngawur. Ah, mati seneng aku. Modar we. Ora banget-banget kok karo bapakne kok nggacul nggon weteng. Khusus kowe. Ya. Aku ya ora krasa arep dibales. Terus aja ngetak lho, Terus. Oke, tak anteni tekanku. Yakin mbok tekan sesuk-esuk Petro urung tau. Ku anteni ae. Wis, Bu. Bu kapan? Dek wingi, Broto Yuda wingi. Aku matur Ndara Werkudara kae kowe menek gejrek. Nibane ndasku to. Kan wis tanggapan wingi. Ane ngisi loro ya seprene. Ora kowe ora. Gak aku Truk. Truk moh wis Bu wis Bu. Salim dasmu. Wis aku ora kenal karo kowe aku. Ayo. Semar. Wis aku anteng kowe. Semar kok njur arep plek-plek ora. Nolo Gareng. Setan iki. Bapakne ora entuk ngantem kok tendang bokonge ora. Mar. Oh. Wis bapak kowe ngopo to? Ya, kuwi anak sing ngabekti kok. Nyo. Wah. Udus. Gawe marem wong tuwa iki tak ning sithik tapi mak kluthik ngono le joget mempeng modar kowe kepleset ora. Kapokmu kapan? Mal. Kula Ndara. Nolo Gareng wonten dawuh Den. Petro wonten dawuh Ndara. Bagong wonten trimbalan ing dawuh Ndara. Rumangsa susah Janaka. Krana ngelingi lamun tindak ing Kakang Mas Werkudara nganti temeka wakyaning mangsa kala dina iki. Durung antuk pepadang Kakang Semar. Menyang endi tindak ing Kakang Mas Werkudara? Arjuna percaya nadyan Kakang Semar kuwi derajate ngaceplik mung batur wujuding Panakawan nanging aku pitaya lamun Kakang Nayantaka lan panggraitane mula paringa dawuh kelawan Arjuna Kakang Mas Bratasena Werkudara mau tindake menyang endi yen pancen isih sugeng Kakang Badranaya ndak aturi paring dawuh nanging yen wis ora ana Kakang Semar raganing Kakang Mas Bratasena menyang endi sampeyan niku le menggale kedawan le menggale kejeron sampeyan paring dawuh Ndara Werkudara tasih menapa mboten ya isih Den mergi nuwun sewu kewajibaning Pandhawa dereng rampung sedayanipun tasih kathah kewajiban ingkang kudu dirampungake. Lah kok sampean paring dawuh apa Kakang Mas wis ora ana niku dasar sampean apa? Terus Bratayuda sesuk pripun Sobi? Ora mandheg dalan mboten kanten-kantenan kedadosanipun ingkang raka tasih kula apal. Kula niku apal
mesti-mesti pendak-pendak kula titeni nek sarandenging jagat menika mboten wonten dipun upadi namung setunggal Ndara Werkudara niku nek nglakoni tapa nek kisah saking kasatriyan mesti bali teng asal mula-mulanira tegese piye mapan wonten ing wana Tik Barasara papan 15 taun bungkus disetrakake dening Kang Rama pun Prabu Pandhu Dewayana. Miat langening kalangwan aglar pandan moncar. Tinon ler kakonang surem sara tetahan padang. Kasoran bacaring purnameng gekono dasare mangsa katiga jagat Dewa Bathara Kakang Semar kedheping netra wis prapteng wana Tik Brasara papan panggenan Sang Werkudara ngene pola lampah tapa anggayu wayu katentreman mulat ing mlajar-mlajan nggih Sang Hyang Pikulun Jatimurti. Laruta saking godha sang Kurakala yen namutusa sang Sri Werkudara guru kakek kuwi dadi kita ingkang mapan ana ing Tik Brasara alaku tapra kang mangkono wis bisa ulun westani lamun gara-gara ingkang mapan ana ing Kayiwangan sayekti saka daya kekuatan kita nggone laku tapa nanging kena ngapa kayangan tumuli adem edum pangrasa tentrem ora ana ingkang padha ora ana wujuding satru ingkang ngolah tapa satemah gawe geger kayangan dening Bathara Ruci Bathara ya dewaku aku diboyong marang papan kayiwangane wekasan aku entuk wahyu katentreman keparingane guruku ya Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci mengkono nggih ya syukur yen to pancen mengkono nanging sabab kita murca saka Jodipati Kayiwangan rusak jalalane apa anakmu Antasena ingkang bujung-bujung lawan panjenengan ulun wah cah gendeng Mrene. Wah. Nyedak. Iya. Gawe wiranging wong gerak. Sing akon sapa? Ngorak-arik kayangan. Mergo goleki bapak, goleki wong tuwa dadak gawe geger kayangan. Kulon Bathara Guru nganti mudhun ning jagat. Tolon-rodo nganti keplayu. Pamer wong dadi wong digdaya dadi wong kendel pamer wah bapakmu ki wong dosa wong kau ning ngerti tata krama Bathara Guru sing nitahke awake dhewe kok wani karo Bathara Guru pengen uraten trem uripmu wah kandhan kusik wani nangkis Werkudara kata-katane ditangkis ki piye. Kose aja nesu. Wah, le ora nesu piye? Aku izin karo Bathara Guru. Rawuh mrene. Ngandhake Antasena ngobrak-abrik kayangan. Ning bapak seneng ora? Seneng perkara apa? Bathara Guru kalah karaku ora caturan.
Bathara Guru munggo gelem nenani karo kowe. Kowe modar. Aja sok pawer. Ya wis. Rasa nesu. Wah, ora nesu piye? Golek ibu. Bu murene yo. Ngrembe golek ibu kok ibu murene. Oh, gedhe banget ya wedi karo wong wedok. Cerewet. Bapak nendi? Topo. Hah? Topo. Golek apa? Golek wayu. Wayu apa? Katentreman. Entuk gawe, Pak. Entuk. Wis kaya Petruk. Antasena iki wong bebas kok. Ora kewengku apa-apa kok. Syukur, Pak. Aku ngaturke panuwun. Bathara Guru tekan kene ora gelem njaluk ngapura tak gecek ndasmu. Ya mundur. Yo. Wah. Goleki malah dinesoni. Wah, guru akehku. Werkudara tindak mrene. Antasena, Kaki Guru aku nyuwun pangapura ya Kaki. Sepira gedhening keluputanku, aku njaluk ngapura upama aku kudu nampa pidana apa sing bakal mbok paringake aku saguh tak munggah ning kayangan. Nadan mbok cemplungake kawah aku saguh, waton bapak wis ketemu, bapak wis slamet. Mbuya apa nggir. Ulun menehi pangapura kelawan jeneng kita. Ya wis, Akinrada aku njaluk pangapura. Ora apa-apa. Aku kok isih gegem watu iki apa kuwi? Antasena isih gegem watu ngopo? Aku kebelet iki. Kaya bocah wingi sore dadak nggembol watu barang anggepe terus ora krasa ngono piye? Lah bocah pancen ya kaya bapakne jebles ora beda. Iki anakmu tenan iki kuwi. Iya. Ning ngeranti tata krama. Wis ora apa-apa wong bapakne ora ndek tata krama. Werkudara. Nggih. Ulun melu mangayu bagya. Muga-muga kita dadi jalaran tentreming jagat sawigung. Ya, nggih ulun kondur makayangan. Antasena ulun kondur makayangan. Sembahku katur ya Kaki Guru nyuwun pangapura. Werkudara. Nggih. Si Adi saka ngendi to, Yayi? Napake ketrimane uripku golek kanugrahan. Golek kanugrahan. Yo, Entuk gawe. entuk Apa, Yayi? wayu katentreman. Lho iki Antasena. Oh, Wadi. Piye Antasena? Ha iki lho, iki sing ngakon aku, sing dawuh aku. Kowe takono dewa, nek dewa ora ngerti ngamuka. Wah, kowe sing ngakon. Antasena mbok ora sok wadul-wadul kaya ngono. Lah kowe iki dilulu kok ya tok lakoni tenan to. Lah jarene kon ngamuk, aku ngamuk tekan kene Bathara Guru. Tekan kene terus njaluk tulung karo bapakku dikeplaki karo bapak iki nganti dekok bathukku. Sesuk meneh Kresna iki nek dawuh petungen. Aja wantun tok pangan wutuh. Kresna iki nek paring dawuh wujude gabah kudu dadekke pari. Sawise kuwi tok pususi. Nek wis tok pususi, tok olah dadi sego lagi dipangan. Weh, atune suwe banget. Ngeyel. Kowe iki nek dikandani wong ora sok ngeyel to, Ndara? Wah, Ndara Werkudara ki nek ngono kuwi pikantuk wayu, Ndara. Entuk Petruk. Alhamdulillah. Ngempek kamukten. Yo, Pikantuk wayu, Ndara. entuk nolo kaleng. Syukur. Syukur
Den pikantuk kanugrahan Kakang Mas kula nderek bombong kula nderek bingah. Dene paduka Kakang Mas sampun pikantuk kanugrahan. Yo. Lho, iki Bagong karepe piye ta iki? Kok digake tengake arep ngapa meneh? Wis rampung, wis bubar. Slamet sak kabehe, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap.